Niku masyhur teng kene hadis sitan, Kanjeng Nabi badhe salat zuhur kila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rodok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat tok. Ya sahabat sing beling-beling seneng, wah, cocok sih zuhur model anyar tadi. Kalau Kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasakh nopo mansukh. Jadi kalau kemarin-kemarin 4 rakaat, kalau sekarang dua berarti nopo? Nasakh nopo? Jadi sahabat sing beling-beling kalau kan alhamdulillah. Saya sholat zuhur gak 4 rakaat tapi nopo? Dua. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat sing berperadaban peradaban semendelai. Takok ya ora wani, janggal ya ora wani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai إلى حجرة الباب, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer, sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur digelari Dzulyadain. Mbok tangane kan loro iku usil wae, sahabat itu terkenal apa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, أقصرت الصلاة أم نسيت?" Niki sholat model anyar apa pancen jenengan lali? Niki sholat model anyar apa pancen jenengan lali? Tapi ya nih, jenengan mau sholat mau 2 rakaat. Mungkin mau hadis ini meriang, kan Nabi omong-omongan itu bantah-bantahan barang. Ora بحرف مبهم أو حرفين ولو ora bantah-bantahan kelas, jadi ora sekedar. Kanjeng Nabi balik malih, balik teng pengimaman, terus أقبل على الحاضرين, madhep dikonfirmasi. Oh, jenengan sholat nomor 2 rakaat dari Dzulyadain. Nanti Nabi takok. Wong Dzulyadain terkenal usil, makanya Nabi konfirmasi jarosane أحق ما قاله ذو اليدين. Kalau nu apa redaksi hadis? أحق ما قاله ذو اليدين. Apa betul yang dikatakan Dzulyadain? Umar, Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke iya ya Rasulullah. Tadi jenengan sholat hanya apa? 2 rakaat. Tadi Nabi damai. Langsung madhep kiblat malih. Allah Akbar, ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten baleni papat, mboten tambah ditambahi pinten. Pokoknya yang pakai gak tahu rasi. Pokoknya hadis kejadiannya Nabi namung nambahi apa? Iku bantah-bantahan barang macam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nah sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya ora iso. Pokoknya ngono iku kejadian. Lah iya, Kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali. Ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Oh, nak ngono salat lali wis ditutup lah, mau karek nambah, nambahi. Berarti Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Di bolak balik kan Nabi sholat lali, di bolak balik itu tadi ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku ora bakal lali, tapi didesain nah, dan gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah-sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Lah nek ada di kiai keliru-keliru, alhamdulillah, iku memang desain itu menapa. Tapi ora ben dadi sunnah, itu mempertegas status yang ngono iku lagi. Nah. Tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub lah. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur, mboten. Beliau sampai nggak tidur, apa nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Wah, itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah, perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu nggak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus melangkahi subuh, berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai start puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sare. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus. Sehingga itu tidak apa-apa. Wah, terus itu sampai dengar Rasulullah, Rasulullah marah-marah. Aku didadekno nabi ben ki anut aku sithik-sithik mbek khusus khusus. Jadi aku dadi nabi ben ono. Oh, tidak sithik malah apa? Lah nek ono ijazah ada khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki, berarti orang beruang dibodoh. Ke ilmu itu iso ditampa nak mutawatir, dikonsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa? Mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah dek khusus berarti rodok bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kayak diskon, tapi yang beruang itu omongi ngono. Paham? Nah, terus kedua sing beda kula mbek tarekat-tarekat lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh ya wong Islam sing waras. Iku kudune nek Allah janji ini nggih dianggap iya. Kalau baleni malih, ini penting sangat kita taqarrub ilallah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Jadi misalnya Allah dawuh ning Quran, Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah. Pokoknya walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro, mesti tak sepuro. Jadi pokoknya Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah njaluk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah, itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak Pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to kok. Kulo lho. Dadak repot nangis bareng, Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku, kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadisnya gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit, bareng delok langit, riyen numpak unta ana sing digoncengno, bareng delok langit terus muni astagfirullah kamane. Bar iku guyu. Lah, sing gonceng takok, "Jenengan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu?" Terus dari Sayyidina Ali, "Kira usah takok, dhisik aku tau digoncengno Nabi, Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungannya istighfar terus nopo?" Terus Kanjeng Nabi jawab, "Mergo Pangeran ku guyu. Cek apike kawulaku salah gelem nopo? Istighfar. Dene pinter, dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne nopo? Nah, ono bar istighfar ora nangis iku ora ono hadis." Jadi kula ngaji ngawur iku amdan, kula arogan iku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus iku amdan. Kula riyen guru kula adalah seneng guyon, bapak kula bisa seneng guyon. Bapak badhe kapundhut itu guyon. Bapak nu ape kapundhut yakin ape kapundhut itu guyon. Jadi ya guyon nganti pe kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih nopo? Cek guyon. Yo ngape mati bu dakon di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lha aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman, kula eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi tidak sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja, ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni, dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang, tapi kan ra mesti nah aku, mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak, sehingga ra mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi nopo. Lalu kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar nopo gu? Oh, Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti iya. Dadi kamane Pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya, tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru tuh gitu. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan boleh kitabnya orang roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akeh nang jaga roh. Lho, boten iki karuan tuh. Kenapa kamu guyu, Ali? Dari Sayyidina Ali, aku dhisik ku ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus Kanjeng Nabi tak takoki, jare niru guyune Pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu guyu dianggap wong edan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Tapi nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti krono dosa. Botak jatuh tempo. Lha wong nangis ora ana jaminan mieling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti itu. Wis kompleks cara mata, cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa jeneng? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk, dihormati, terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh enggak wedi dosa, dhuwur ndi? Oh, dijatuh kok jare sapa. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji, ra sido tawaf, mbek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur di. Isin. Jujur. Lah, Pangeran pirsa, air mata buaya ora. Lah iya, misalnya sampean kiai terkenal diundang pidato gak sido mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana apa wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sido bodoni wong, lah pidato bodoni kan ora sido bodoni wong. Misalnya pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena, malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita, ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dia terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dia ini acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon ya calon calon bupati. Dia ini santri kula sering ngaji besok. Takut itu. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi di pasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi, susah ta ora? Susah boten, Gus. Lah, nek ndelok takokan susah perkara contoh salam tempel. Lah, sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sida entuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lo cerita terus ulama-ulama ahli kasyaf niku luwih gampang guyu, alasane nak Pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah, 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 Arafah kono Mekah. Mbok jabane Mekah. Arafah jabane Mekah. Coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah itu pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy mau wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpul bainal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gede wong wukuf ning Arafah, ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Gak. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa nopo? Gede. Cara Pangeran malah ngenyek aku. Lalu jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru, ora ono syariate, paham? Tapi repotnya kayak kula kan gak umum, kesannya kan kepedenan. Terlalu percaya nopo? Lha, sing bedane itu kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak Pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok entuk ngepurane Pangeran yo ora mesti, wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi ya aneh ya. Sajane ya aneh juga. Oke, misalnya sampean duwe ibu sayang, teko jam 11 bengi buka lawang ngawur, wani, mergo yakin ibu gak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit ya wani, mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter ya wani, mergo kowe yakin ibu enggak. Nah, saiki misalnya saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok, "Assalamualaikum," nak ora dibukakno ya ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak sopan. Mangan ya ngono, berhubung ora urung mergawe jek nganggur, tiap mangan pamit, "Halal, Bu?" "Nggih, halal, Cung." Kira-kira mbok tersinggung ta ora? Lho, iku sopan tapi malah menying. Lah, kowe nak terlalu rapati husnudzon mek Pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulane kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu ku kabeh wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, ora ruwet nemen-nemen. Paham ya? Lho, kayak saiki kowe mbek mbokmu yakin akrab. Lho, masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Ah, dalu-dalu mampir tok tok, "Assalamualaikum, Ibu, angsal mlebet boten?" Bareng dibukakno, ibu mbek turu, "Niki kula lesu, badhe dahar, angsal boten?" Tadi ku ngaku jedinge ya pamit meneh. "Nyuwun sewu, badhe teng kamar belakang, angsal?" Lho, kira-kira bohong tersinggung tuh. Dan saat tersinggung mesti bohong, kok wong liya wae apa-apa, Pak. Nah. Lah, Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kula dadi kiai nggih sonang-sono ngomong nggih tenang mawon. Mergo saking yakin kula nek Allah niku dat sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampean ora hadise kandhane kula. Paham? Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musalsal ila Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gak. Kitab ayat itu sahabat saya Muhammad ya mau kitab nih, wong alim-alim mau kitab nih. Dan di antara isinya bar istighfar nopo? Guyu. Tapi ora sampean sing ngomong, sing sampean sing bantah ya akeh. Lho, iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune penge si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Ihya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda, dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan, dia masuk neraka. Di neraka itu si wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, "Eh malaikat, pemuda itu ambil, masuk no swarga." Bareng dimasuk no swarga, takoki mbek Pangeran. "Lho, kene neraka cek wiridan ya Hanan, ya Manan." "Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka nggih neraka, muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji." Nah, terus badan niku Pangeran beda. "Yo wis, eh malaikat, terno nang neraka." Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Sempat nengah meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengah meneh. "Kenapa menengah barang?" "Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya, jenenge Pangeranku rapi, kata ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengah niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya, maksudnya." Lah, niku Pangeran terus niku ngono. "Sodaqta, kowe bener. Aku iku ora bakal ngono iku." Akhirnya tidak kok keluar. Ya. Wah, mau kira apa itu kok neraka mlengah. Yo. Tawari carane mlengah. "Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing mlebu kula mlebu napa? Tapi kan kadung ati cilik. Jadi nabi telepon neraka, "Nggih Gusti, pancen dosa kula kathah." Malah diblesin malah. Makanya itu masyhur gitu, masyhur hadis-hadis sahih, ana inda dzanni abdi bi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun, sing ngaji kula kudu seneng Pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula mboten sombong. Kula nu ngaji di guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon ke Pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon mbek napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. "Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa?" Ya, sekali Nabi ya Allah. "Allah sendiri itu tidak malaikat?" "Tidak, Allah sendiri." "Ya baguslah kalau gitu, mulai." Barang mulai takut Kanjeng Nabi, ya takut isa iku piye, takut ngono tok terus mulai ku piye? Barang mulai ditakoni Kanjeng Nabi, alasanku kudu mulai. "Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat nemen-nemen ya dikai mangan. Aku ya ora soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja." Lha, Kanjeng Nabi guyu. "Kenapa ahli swarga ya delok ibu?" Dia kecewa nanti kita malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab Kanjeng Nabi, "Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau gak ajar." Mulane wong nek dihisab malaikat bahaya. Bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wah, dia pegawai nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujet ora dipikir. Pokoke elek. Akhirnya elek nopo? Repot. Lho, nak Pangeran kan detail. Ngendikane Kanjeng Nabi, innallaha tajawaza li ummati ma haddatsa bi anfusaha ma lam ta'mal au tatakallam bi. Nak Pangeran oleh ngisab detail. Bareng nglakoni elek didelok iku sengaja ta ora. Terus dienteni sampai 1 24 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Jadi kan nak Pangeran apikan. Lho, kula apa hadise? إن الله تعالى يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء. Nah, dina rino rukin dosa. Malaikat nyatet ya, malaikat itu kuat, boleh sekali salah, catat kan. Nah, Pangeran gak dibarosi. Alasannya Pangeran nak menongko istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sohail dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak Pangeran itu ora sering nyatet. Mulane hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri jadi. Mulai deh nih. Kayak jadi kan bingung piye, tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lalu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena ben roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya, kula nganti saya ini cek kepengen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, paham. Jadi kula wis salah no nak hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu ini gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh dong, Mustafa roh ora roh kuwi aneh. Ya aneh. Mboten niki tenan, mboten guyon. Paham ya? Nah, Mustafa roh kalau iso wae Gus Pak, ra roh nah aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Kula roh tapi salah makna ya, Gus. Paham ya, terus kula suwun pokoknya wong kudu seneng Pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin والذين آمنوا أشد حبا لله. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sehingga dia wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, apa di roja be khauf, arep-arep Pangeran be wedi. Saya jawab mantap apik roja, karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih ada. Tapi kalau yakin akeh apik kula, di PD mawon kula. Kula ngerti tiyang, Gus, sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah kula ping 100 pokoke tak luwahi. Malane tenggene Quran yo, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله napa أفواجا فسبح. Mongko maca tasbih sira بحمد ربك. Lagi واستغفر. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil. Tetap sing kathah فسبح بحمد ربك. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane Pangeran. Nah, nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan Pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis, wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabaikan. Misalnya orang soleh tau dosa kan eling terus ini wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takmir, kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah salah ana catetane dhewe iki, barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran nak hitung poin adu poin. Orang mau lebih baik dapat begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyek Ruhin misalnya. Tapi kan ganjaran kula akeh, lah cah bodoh tak pinterno. Oh, mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyek Ruhin wong skriteng ora gitu. Itu kan di duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya Rukin sesat, diselametno Bahak. Atine Rukin rusak, rusak diresikno. Wah, niku luwih kabeh. Oh, jelas niku wis jelas mun ainul yakin hakul apa? Yakin. Apa meneh jelas-jelas teke Quran من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Jadi nang nyaruhin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah, malah ra banding meneh. Pokoknya deposit kula wae. Di mawon. Lan kula mboten nate di sepuro Rukin mboten nate. Tenang mawon. Masih ora disepuro nganti akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliaran terus nggo nyaur Rukin mau 10 poin kan. Dia Gusti ikhlas kesane didamel gambar. Kersane gadah sah. Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong soleh itu diparingi sholat duha, sholat subuh itu gak di subuh. Saiki Imam Ghazali lha nyontokno ekstrim. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir. Nganti umur 60 tahun kafir. Nganti umur 60 tahun kafir, untuk wis kafir ya ora tau sholat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho, iku wong sak donya mulai nabi nganti wong soleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem sholat subuh. Ana wong kafir tobat gelem sholat. وأنت رزقت الصلاة من حين صباك. Lho, kowe ku direzekine sholat subuh mulai cilik, mulai akil balig kita ora musala wis sholat subuh. Nganti tua umur 60. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus, kowe ora ngeling-eling hidayate Pangeran sing kowe sholat subuh, zuhur, asar, mas. Lho, soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus yang maujud atau hadiah yang mau. Kan gak fair, masa kowe ngeling-eling salah itu. Misalnya Rukin jadi buruhku, terus dia mutongno jendelaku apa. Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Rukin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Nanti ini ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lha iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah, iku termasuk talbisus itu. Mboten niku, mboten guyon. Nah, saiki wali-wali nah cepet-cepetan para Pangeran sampeyan. Iku ngawur, iku setan. Ini kula nyuwun, Bapak, di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan, iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ora mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah, soal misalnya yang mau salah tayan mau فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula, kula di kanca sak kantor kurang ajar. Ini anak kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliaran. Kertas aku, kowe anak kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, وإن كان خبيثا فطهره. Jadi saya kalau sebelum kerja itu gak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan, nggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang yang kerjanya ngawur. Jadi alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Jadi orang ini orang sudah domo, sudah bilang. Jadi. Tapi segebuka masih percaya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, وإن كان خبيثا atau iya. Gue kurang ajar, hanya anak kiai sekali nakal repot. Nakal ono dalile, Pak. Ya kuasa juga tenang deh. Mereka ini babal kedua orang tua bilang alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nopo. Tadi sudah bilang Bapak saya kalau وإن كان خبيثا. Jadi sorenya sudah suci, Pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau, kacau. Disalahkan ya ora kena, donga iku ana tenan sih. Donga iku ana napa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu itu miskin, Bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti قليلا فكثيرا kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga فطهره. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu itu bagus. Iki apel lah, itu nak mau Pangeran itu. Ya jadi itu tapi jangan api. Jadi kula suwun gitu, kula baca di beberapa kitab, wong hubungannya mbek Pangeran ngeling-eling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim, wonten tiang mati terkenal tiang nakal. Kiai kula pidato, Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas, alim-alime sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. قل ucapno sira Muhammad للذين كفروا maring ngomong sing kafir. Mat, umumno ning wong kafir-kafir ku. إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Sekali mereka mendo sangka kafire, يغفر لهم ما قد سلف. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. وعندنا أرجى آية في القرآن هذه الآية. Ayat paling iso diharapkan itu adalah هذه الآية. Dia wong kafir tengek wae, kafir puluhan tahun, gara-gara iman يغفر لهم ما قد سلف. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik di rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengen lah. Pokoknya jenengan rojake sing dhuwur. Mau jenengan ditekdir murid kula. Nah, sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya anut anak sing nangis. Ya tapi kan kula sebagai guru mon fair ya, dalilnya jelas, kitabnya nopo. Nah, guru sampean dudono kitabe wakeh, iki bukti. Gus Baha salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jempol nak ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya خروا سجدا وبكيا, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut ora di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman ibu ayatnya kan إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Jadi karena ayat Rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Kamane muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. وعظيم سلطان. Terus Kanjeng Nabi ngredaksekno لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin كما أثنيت على نفسك, kaya jenengan muji teng zate jenengan tiang. Ya. Sebab itu semua redaksi hamdun itu dijedukno. Berhubung hakikate ra iso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Jadi sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib pem di sepuro ta ora, nah itu sampean ra usah. Pokoknya harus istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti kowe husnudzon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek boten, krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya?